Ini lho. Ini. Goblok iki. Hah? Kok apane, Cok? Banyu umup iki. Banyu. Iya, banyu umup. Tenan. Kok banyu kok iso umup banyune? Lah kenang iki panas. Tapi kok nganu ora metu nek banyune. Ora milih, Cok. Opo ki? Nek suarane pupuk-pupuk ki. Lha tapi ora milih ayo. Kae lho milih sebelah kae lho. Kae lho. Kae lho. Kae lho. Suara. Bolong lagi bos iki bolong. Tinggal ah. Tinggal. Mesti bolong gede lho. Banyu semua milih untuk kebrocok ini suaranya. Piro? Jadi itu suaranya iki. Rungokno dadi delok, swara didelok. Yo. Kira. Hoi. Swara Rungokne kuwi. Bingung aku. Rungokne karo didelok. Oh. Lho, banyune iki. Mancur-mancur. Udah malah guyu. Lah iya to. Yo bener omongane bebek iki mau. Suara kok Delok. Wis, milih cok, terus cok, jantre cok. enggak kenceng.